Wedang perang di nomor randang rene randang ngalih tak pundi Mbak Ayu pada tindak pundi kating arep tindak baik orang ditepaksi dewean apa ora wedi timbangan kula purun ngangge sana pas alias kebetulan belajar nekat rodo kabutan yo kurut tinggal ngerencangi tempat oma pakai gula opai yo mikir blonjak nopo Mbak Yu badhe pindah yo pas sampean ampun kucing kula raja nyaran titik lupa awan-awan lunga blonjak nang pasar paeng Perawan ronda kanggoku rapat di benteng Samarang mas tuku kelang obat dengan teh jasu alam ya ben ronda bijak dan tak mungkin Mbak Ayu bakal tidak pundi katingan arep tindak lain orang ditepaksi dewean opo ora wedi timbangan kula purun ngangge sana mas alias kebetulan belajar nekat rodo kabutan corona mas legal rencani tempat oma pakai gula opai yo Ngomongin uang wakal golek momongan mikir belanja nopo Mbak Yu badhe tindakan lepas sampean ampun kuciwo kula raja nyaran titik gelunga lunga belanja nang pasar paeng perawan ronda akuku rapat di benteng Samarang mas tuku kelang karuan dengan teh jasu malang ya ben ronda bijak ben matur suwun Pak Abah Pak Abah Gejas rasa digawe-gawe gue malah bisa dari anakku lanang ya nggih matur suwun Mas Arif matur sembah nuwun Dok apa iki Mas Agung ben munggah panggung karo Mas Gembleh ngancani awake dhewe ben paring dawuh iya heeh sepote apa ya Simpang 5 Ria